warono Kakang Sucitra. Gitu. Ayo sampeyan kumboyon. Aduh, aku warono Sucitra. Mana? Enak. Aku ngelik lho. Kowe wis nglakukan kok wingi. Buat sarang. Aduh, aku warono Kakang Sucitra. Aduh. Aku warono Sucitra. Aduh, aku warono Sucitra. Saiki aku percaya. Lamun Kakang Sucitra duweni kadigdayan kang timbang lawan Kumbayana. Contoh nih. Ayo sambat kok kumboyon. Aduh, aku warono Sucitra. Saiki aku percaya lamun Kakang Sucitra duweni kadigdayan kang timbang kelawan Kumbayana. Kerap jelar. Jadi, Disaju. oh, dia coba. Enak ya. Nyongko, sementara disaju ya kalau neng kok nek aran kaget-kagetan wae. Saiki aku percaya lamun Kakang Sucitra duweni kadigdayan kang timbang kelawan Kumbayana. Kadangmu padha waran den becik. Coba. Aduh, Cilik banget. Kalau kali, jangan. aduh, aku warono Kakang Sucitra. Ya, cilik banget. Aduh, aku warono Kakang Sucitra. Kan ora cilik banget. Nganggo falset ora. Coba. Ayo sambat. Iki Ayo sambat kok kumboyono. mboten gede-gede men. Ora. Ayo sambat kok Sambat kumboyono. Kumbayana. Aduh, aku warono Sucitra. Saiki aku percaya. Lamun Kakang Sucitra duweni kadigdayan kang timbang kelawan Kumbayana. Katamu padha sing kuwas vokale ya. Nek wetanan kan kondangan tek to. Musuhmu wong gladir-gladir kabeh. Katamu padha waran den becik yakin wis. Duweni kadigdayan kang timbang kelawan Kumbayana. Kadangmu padha waran den becik. Besok yen aman temo baris. Nek nganggo cengkok kan ora? Kadangmu padha waran den becik. Besok aman temo baris. Paris kang prayitna. Oh. Mungkin Mas. Mungkin man diri mingit terus Pak. Nah, coba saiki wae. Maksudnya ngene iki coba sisan. Kang timbang kelawan Kumbayana. Kadangmu padha waran den becik. Besok yen aman temo. Amendem. Besok yen aman temo Pak. Besok amendem Paris. Besok amendem Paris. Besok aman temo Pak. Paris. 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 Besok amendem Paris. Besok yen aman temo Paris. Paris. Besok aman demo Paris. Coba. Besok aman demo. Besok aman temo. Amendem. Besok aman temo. Mendem. Mendem. Nah. Besok aman mendem. Mendemi ngombe. Mabuk. Nek mendem ki mengubur.
besok mendem Mendem. besok yen Kuwi dengan lho. Engko dadi penilaian to soalé. Besok mendem besok mendem Paris. Paris Ong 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 tinumpas paniku Paris kang prayitno Paris kang prayitno Paris kang prayitno mungkin bisa kene Kumbayana mula dadi wong ki aja sok ambek sesungaran dumeh duweni kaluyan banjur watak adiguna demen ngremehake sepadha lumawas kumudu unggul yo saiki siap dindak ngapura siap dilak yo ora kenapa-kenapa to umpama mau nganti babak buncit kulitmu idep-idep kanggo ngencengake kulit lan ngatosake balungmu yai yo kakang lan wiwit dina iki Kumbayana Prasapa bakal urip memitran bebarengan kelawan Kakang Sucitra. Lamun besok Kakang Sucitra antuk kamulyan, Lilanana Kumbayana nunut nyuk. Semono uga yen Kumbayana kang nemu mulya, kuwi uga dadi kamulyanku lan kamulyanmu Kakang. Sabaya mati, sabaya mukti saklawase amung karo Kakang Sucitra. Adiku Kumbayana. Sabe mati kok nek ibu kok. Sabaya mukti, sabaya mati. Saklawase amung karo Kakang Sucitra, Kakang. Adiku Kumbayana. Saklawase amung karo Kakang Sucitra. Saklawase amung karo Kakang Sucitra. Adiku Kumbayana. Adikku Kumbayana. Niku kula tarik napas iki lho. Saklawase amung karo Kakang Sucitra, adiku Kumbayana. Saklawase amung karo Kakang Sucitra. Adikku Kumbayana. Saklawase amung karo Kakang Sucitra, adiku Kumbayana. Sip. Iki den kombangan iki lho Mas sing ing ayap sagung Apsaring ning ning Ratune ratu utama patih-patih linuwe Pranayaka Tyasarca nong ning Alonaning ing ayap sagung sing nek aku kan celuk to kuwi sing bobot gene antet ing ayap sagung ing ayap sagung hapsari ratune ratu tama pati linuwe pranayaka biasa sip wis ora ngurung kok Dasarca wis ning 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 no ning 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 ong ning ning teteknya aku teteknya kong alur dasar kata warnanipun Kanjeng Senopati
tetek nyokong ngaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sringarapati raja kang ngapula ratu kontaputan ing katon tetep nyokong langsung teteknya tetep nyokong alus tetep nyokong alur dasar kakak warnanipun Kanjeng Sringarapati raja kang keplono ratu kontaku taman ning katon sing ngantem bos rubahi Mas Bro. Kowe taman ing katon terus apa wae kali gitu Ketulan. Kontapu taman ning katong derek mangayu bagio langsung greget saute lho wah aku lek seneng kowe iki dhisik greget saute dikantem ke wit yo ora ayo aja ora solo wis padha anggere enak nang nasional anggere enak dipangan wis kaya jane nyatane aku keprak yo aja kowe ra kanggo keprak Sragen to